Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nginum kopi nang pinggir sawah. Cakep. Nginum teh sepeda balap. Cakep. LPQ Baitur Rohmah makin hari tambah mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing sami semangat jawab uluk salame kula dongake mangke dugi dalem entuk duit 8 juta. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Agus Muslim selaku pembina LPQ Baitur Rahmah Desa Karangasem ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kawula cadung barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Al Ustadz Muhammad Soleh selaku ketua Tanfidiyah Nahdlatul Ulama Desa Karangasem ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula cadung barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Al Ustadz Zainal Bukhari Thani selaku kepala LPQ Baitur Rahmah Karangasem, ugi dumateng Al Ustadz Ihsan Fauzi selaku kepala Madrasah Diniyah Baitur Rahmah Desa Karangasem, ugi dumateng Al Ustadz Ainun Mahfud ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula cadung barokah ilmunipun. Wabil akhus dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ustadz wonten ing tlatah Karangasem ingkang boten waget kala sepat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi nuninjing kang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Camat Kecamatan Petarukan yang dalam hal ini diwakili Bapak Rianto selaku Sekretaris Camat Petarukan saha Ibu ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula mulyakaken. Bapak Babinsa Babin Kamtibmas saking Koramil Lopo dene sektor Kecamatan Petarukan ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pengembating proca, para punggawa-punggawaning proca, paratur pemerintah desa Karangasem. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Heri Kisnanto selaku kepala desa Karangasem saha ketua tim penggerak PKK Desa Karangasem, saha punggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten Desa Karangasem. Mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat. Allahumma wabil akhos kepada ketua panitia penyelenggara, wali santri, wisudawan, wisudawati, alumni dan seluruh keluarga besar LPQ ugi Madrasah Diniyah Awaliyah Baitur Rahmah. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge LPQ kita, luar biasa.
Wali santrinya, masyarakatnya, pemerintah desanya sangat nyengkuyung kali wontene LPK Baitur Rahmah ingkang sampun berdiri kirang langkung 20 tahun. Mudah-mudahan sedaya wisudawan wisudawati, santri putra santri putri LPK Baitur Rahmah tansah didadosaken dzurriyyah ingkang sholih sholihah min ahlil ilmi, min ahlil khair, min ahlil ibadah, min ahlil Quran. Allahumma wabil akhos dumateng keluarga besar wali santri plus alumni saking LPK Baitur Rahmah ugi alumni saking Madrasah Diniyah Awaliyah Baitur Rahmah ingkang tansah kula muliaken. Wabil akhos dumateng sedaya keluarga besar masyarakat Karangasem, para agnia dermawan donatur. Wabil akhos dumateng panjenenganipun keluarga besar Teh Sepeda Balap yang juga termasuk derek nyeponsori pengawasan dinten menika. Tepuk tangan dulu kangge sedaya para agnia dermawan donatur termasuk sponsor kita Teh Sepeda Balap. Mudah-mudahan para agnia dermawan donatur diparingi sehat panjang umur sing manfaat barokah, mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma boten supet dumateng Jamiah Simtuduror ingkang tansah kula hormati, boten supet dumateng Tanfidiyah Suryanang Dotul Ulama Ranting Karangasem, pimpinan muslimat, pimpinan fatayat, wabil akhos dumateng GP Ansor, rencang-rencang Banser ingkang kula hormati, wabil akhos dumateng Dewan Asatid Ustadzah TPQ ugi saking Madrasah Baitur Rahmah. Saya minta tepuk tangan dulu kangge Dewan Asatid ustadzahnya. Mudah-mudahan saged istiqomah, diparingi jodoh sing lancar, keluarga sing mawaddah warahmah wasakinah. Sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma Amin. sedaya para tamu undangan yang berdiri ngadeg, muga-muga imane sing jejeg, sing Amin. lenggang kleasa, sing padha ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing Amin. wudunen ilang wudune, sing Amin. lara mata ilang larane, kaparingan sehat walafiat, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Amin Allahumma Amin. para bapak haji puhajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Kula nyuwun bantuan saderengipun kali Pak Operator Sound System niki suara ekhone kali efeknya kula nyuwun bantuan dicalaken niku diilangaken. Jadi jangan ada echo di antara kita, jangan pakai efek apalagi efek samping. Nah, kados niki malah asli suarane mumpuni, betul? Betul. Laras. Beres. Yang kedua kula nyuwun bantuan wirelessnya saking Mukosemul Awqat di off dulu, kersane kula kepireng suarane Bapak Ibu sedaya para jamaah. Nggih Bu nggih. Sampai wingking mriko cek suara. Assalamualaikum. Yang di petengan sana halo. Masih sadar? Alhamdulillah. Kebagian snack napa mboten? Ora senek-senekan, mulane melu urunan. Sing ora kedeman senek tetep rezekine sing barokah. Ngisori pelem nggih. Assalamualaikum. Sebelah kiri jeblen nang selempedan yana menungsa bareng nggih. Halo. Oh, Masya Allah niki kayak supporter bola ki lare-lare santri. Bu. Putrane ngaji teng LPK Baitur Rahmah Karangasem, bangga napa bangga? Seneng napa seneng? Kudu seneng. Soale ternyata rukune wong ngaji ana telu. Sepindah santri, kedua guru ngaji, ketiganya wali santri. Bocah wis gelem ngaji, wis anak guru gelem mulang mucal, maka yang ketiga wali santri harus mendukung putra putri sami ngaos ngaji tanggene madin nggih tanggene LPK
Maka dukung niki dengan dua cara. Yang pertama, bantu karo biaya, karo duit, karo duit. Soalnya maaf nyong pantakon sebelah tengen isor pelem. Assalamualaikum. Putrane ngaji nang LPK Baitur Rahmah ken bayar napa mboten? Ken bayar. Sebulan kon bayar pinten? 15.000. Sebulan 15.000. Murah apa murah? Enteng apa enteng? Ya jelas enteng. Jajal bapak-bapak sedinten rokok pirang bungkus? 2 bungkus? Ya Allah, berarti nganti sawangen. 2 bungkus berarti nganti sawangen. Sing paling murah saniki rokok merek napa? Sekedar ditakoni rokok kapal kabeh. Paling murah rokok merek napa? Sekedap niko sebelah niko langkung paham. Napa Bu? Layar. Sedap. Ora layar ora apa? Beten layar apa? Sukun. Bio. Sing udut sing lanang sing apal merek rega wong wadon. Berarti duit niku kekuasaan dipegang penuh oleh ibu rumah tangga. Dadi ngerti arane merek rokok paling murah jenenge rokok Dio sebungkus regine pinten? 10.000 ping 2 bungkus berarti 20.000 ping 30 dina sebulan sama dengan 600.000 sebulan go rokok ketok. Tak ulang, rokok Dio 10.000 sedina 2 bungkus ping 30 dina 600.000 sebulan go rokok ketok. Aja gugupan tekan ngisor durung tak tok kue paling murah rokok merek Dio sebulan 600.000 tapi anake ngaji nang LPK Baitur Rahmah sebulan kon bayar 15.000 nunggake nganti 6 bulan. Pantesan Pak Ustate sarung siji-sijine tok ngepir ngelinting mantul kayak sok beker motor pengeting ora dedut go tuku sarung. Mulane maaf ora nana bayi istimewane kaya bayi menungsa. Bayi sinang jero kandungan B di acare selameti 4 bulan cara Cilacap keba matang sasi. Mitung sasi ya di anakna acara digawekna panganan diwacakna Quran disolawati ya didikiri didongakna sing warna-warna api ke donga bareng meletrek lahir wis meletrek keri lahir bareng wis meletrek lahir bocah digedhekna dirawat di rumah penuh kasih sayang ora ana bedi anak-anakna nggih Bu nggih ora ana bedi utang-utangna nggih Bu nggih ning ngapunten ingkang kathah walaupun ora ana bedi utang-utangna niki berkah bocah ngaji anggere anake ngaji golet ilmu nang pondok pesantren langka duit nggo nyangoni anak jarene Imam Abu Hasan As-Sadili menawi anake kurang dana nggone ngaji bisa diutangna tanggane ning nggone utang disanadi tekulang sepisan maning utang nganggo sanad mung bocah nang pesantren tok contoh ya Allah anake kula ngaji nang Tegal Rejo Magelang niki dilalah kula lagi paceklik nemen ora bisa nyangoni anake nyong berbada langka duit
tapi anake kula wis wayahe kudune mangkat maring pesantren niki kula utang ngaring gone lurahe sing wis 3 periode ya Allah. Wong bengkoke kan nambah. Maka ya Allah kula lantari sanad ya Allah berkah saking Allahu yarham al-mahfulah Mbake Khudori, muga-muga kula nggone utang biayani anake kula ngaji ben cepet nyarutang anake kula senajan niki disangoni duit utang moga-moga barokah. Nikulah luar biasane santri nganti utang be bisa disanadi dengan tujuan gene utang ben cepet nyarutangi diganti rezeki sing apik. Allahumma ya mung santri tok lah, tapi anggere putrane orang ngaji arep utang disanadi maring sapa? Wong ora nang pondok, orang duwe guru, udu santri, utangnya ora bisa disanadi. Maka jenenge anak orang nana bayi istimewane kaya bayi menungsa. Bareng wis meletek lahir di anak-anakna diutang-utangna, bocah meriang be mamane ngucap ya Allah nok aja meriang. Beding baba de bajing meriang. Nggih Bu nggih. Nggih Bu nggih. Dela-dela nangis be mamane kewalahan kepimin carane nggone ngeneng-ngenengi. Sing akhire bocah nangis digendong be disolawati. Tak lelo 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 ledeng cep meneng aja pijer nangis anakku sing ayu rupane yen nangis ndak ilang ayune. Sing ditembangi anake sing ngantuk lurahe. Bareng bocahe nang gendongan wis turu, karipan digletakna nang kasur ya Allah nggone gletakna bayi karang gletakna bom. Ora uliana sing moni, ora uliana sing nyuarang, hati-hati banget nggone gletakna. Bareng wis tekan kasur bocah diturokna ya lama-lama maneh gari kepentut karo wain. Ora nana bayi istimewane kaya bayi menungsa. Mulane kenang apa akhirnya wali santri niku termasuk dalam kategori rukune wong ngaji. Putrane gelem ngaji, dewan asatid ustadanya gelem mulang, mama bapane biayani, plus orang mung sekedar dukung karo duit. Masya Allah nang buri barang ana menungsa ya Allah. Assalamualaikum. Pating selempet kayak gue ya Allah. Ya sebelah kanan barang halo. Alhamdulillah niki kayane orang mau kepin ngaji tapi kepingin weruh mumpuni. Pantes ngapunten Pak Sekcam, beginilah resikone dadi wong ayu. Sallu ala Nabi Muhammad. Gonen dukung orang mung biaya. Soalnya apa? Yang ngapurane maaf. Kalau sekedar hanya lewat biaya, lamun maaf rezeki sing digolet bener-bener bersih. Soalnya maaf ngapurane solehanya anak niku tergantung rezekine wong tuane. Terkadang anak bocah bodoh kok sing disekok salana madrasah. Anak bocah ora pinter sing disalana gurune niku salah. Madrasah, TPQ, pondok, sekolah niku wadah. Isinya tergantung bahan asale. Maaf, kepingin do anak soleh-soleha kok wong tuane biayani rezeki kotor, ibarate kayak sing tengah kene. Assalamualaikum. Bu, sedekah niku sae napa mboten? Sae, tapi nggone sedekah kok dari hasil duit korupsi. Maaf ya, ibarat wudu tapi nganggo banyu uyuh. Kinten-kinten wudunya sah napa mboten? Wudunya sah napa mboten? Mboten. Semanten ugi anak kita ngaji, bocah ngaji sae napa mboten? Sae.
tapi nggone biayani anake nang pondok, nang TPQ, nang madrasah kok dari hasil mindai patoke tanggane. Ya ora bisa. Dadekna bocah soleh-solehah. Mulane kenang apa? Allah yarham amafulah. Mbake Khudori Tegarejo niku ngendikaaken nok ngesuk nek Idul Adha kok kita panyembelih hewan kurban ana wong sugih panyembelih sapi wedhus nang kene, maka kowe wedhus sapine wong sugih diparingaken bae karo kampung-kampung sing durung kebagian hewan kurban. Nek kita arepan nyembelih kurban ya Tegarejo sekang duit saking tuku sapi wedhus dewek. Lah putra-putri sami tangle. Lah Pak, wong sugih arepan nyembelih wedhus nang kene kan apik. Niate berbagi karo santri. Mbah Khudori terus mangsuli, iya. Kurban niku ya apik, tapi kan aku ora ngerti. Kowe nggone tuku duit sapi anu sekang duit apa? Masa tekamene ditakoni sampean kerjane apa kan ora pantes. Lan umpamane nyong ora takon aku ya ora ngerti. Jebule ternyata kowe wedhus ngene kurban nang kene anu dituku sekang hasil menang togel. Njur kowe hewane disembelih, didahar karo santri, maka tanggung jawab aku ora mung nang akhirat, tapi tanggung jawabku karo wali santri. Wong nang kene dititipna nang pondok kon dadi bocah soleh-solehah, malah mangan barang sing ora jelas, maka tanggung jawabku ora mung nang akhirat tapi karo wali santri. Mulane arane wong tua ora mung dukung karo biaya, anake wis gelem ngaji, wis dibiayani, maka mama bapane maring anake pada ditirakati, dirialdoi dengan cara apa? Pertama, anake ngaji, mama bapane yang muasani. Aja mangan boy, sing lagi mangan langsung mandek. Lagi ngunyah langsung kelakep meneng orang ngunyah maneh. Ora apa-apa ngunyah, ora apa-apa ngono. Mama bapane gelem puasa supaya apa? Ngilmune manfaat. Sing nang madrasah ngilmune barokah, ya bisa kerja lanjut kuliah. Bapak mamane puasa, bapane puasa Daud, mamane puasa Senin Kemis. Ora kuat Daud, ora mampu Senin Kemis, monggo dina laire anak dipuasani. Cara Cilacap puasa weton, puasa mriki wonten puasa weton. Dipuasani ku anake, lah mumpuni anake nyong rolas. Bingung gone muasani, masa tiap bulane puasa rolas dina ora mampu, nganti puasa wetone anak ora mampu. Silakan anake diriadoi dengan cara pas lagi ngaji wong tuane sedekah nggo atas nama barokah putra putrine. Contoh ya Allah, dina nyong arepan nyantuni bocah yatim niki ya Allah, lantaran sedekah maring bocah yatim, muga-muga ndadekna anakku nggone ngaji pinter, ngilmune manfaat. Lewat lantaran sedekah ki jenenge wong tua gelem nirakati anak. Puasa ora kuat, sedekah ora mampu, maka jenengan sebagai seorang ibu nirakati anak, lebar sholat maghrib, bar sholat aja langsung plencing minggat. Putra putri ne dihadiahi Fatihah ping 40 ji, sebut asmane bin binti sinten. Wong ora kuat puasa, ora mampu sedekah nggo atas nama anake, ya ditirakati bar maghrib disebut asmane hadiahi Fatihah ping 40 ji, bablas nang nganti tekan isya. 40 ji ora kuat ping 7, ping 7 ora sanggup ping 3, ping 3 ora mampu ping sepisan. Sepisan ra kok brek karep-karepmu anak-anakmu kok. Ditirakati sih cerita kayak gitu kesuk melu dadine. sekedap niki nampi titipan amanah dari panitia, sebab amanah wajib saya sampaikan. Niki persetujuan karena ngajine luar biasa, jamaah niku sampai nonton layar tancep.
dugi stand teh sponsor kita hari ini teh sepeda balap tokon kroki mburi akeh banget menungsa ya Allah niki sekitar sing rawuh 7.250 setengah Gus sing lagi meteng sih setengah Bu nah niki kula nampi titipan amanah mohon izin kula badhe nyampeaken forkom pinjam Pak Lurah Pak Kiai ada titipan amanah begini amanah mumpuni kayak surat cinta sehingga surat ki kayonge Pak Ustadz Muhammad Soleh mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk ini namanya ya kabar baiknya pengajian hari ini adalah dari seluruh wali santri LPG Baitur Rahmah ugi keluarga besar masyarakat Karangasem alumni lan sedaya masyarakat wonten Karangasem alhamdulillah dan kami telah menunggu kedatangan Mbak Mumpuni ngaji bersama di LPG Baitur Rahmah sudah sekitar 2,5 tahun kawit tonggoku meteng babaran sampai meteng meneh meteng babaran nanti meteng meneh yo pantas wong nunggune 2,5 tahun kabar buruknya dalam rangka ikut merewangi iki basa asli Karangasem iki dalam rangka ikut merewangi renovasi gedung bawah atau gedung lantai 1 LPG Baitur Rahmah duit infak sedekah jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing tulisannya kayak kue cuma kebablasan maca Bu jenengan kalau diajak sedekah kinten-kinten ikhlas mboten saestu temenan menawi ikhlas sedekahnya ini sedekah konsepnya mastata'tum saya ulang mastata'tum sesuai kemampuan sedekah saya tapi harus sesuai kemampuan sing kirane sugih nggone sedekah umume wong sugih motore BPCI gelange selengen nganti tekan kelek ali-aline sekeong-keong kalunge dawane tekan mudel masa sedekah nggo LPK 2.000 kan isin karo mudele 2.000 disolasi maning ya duit tetap duit monine tapi mastata'tum sesuai kemampuan monggo kotak infake ampun siap napa dereng naik 1 teng panggung mriki Bu Panitia akan saya mulai dari Mumpuni kenapa Mumpuni harus melu sedekah soalnya kuatire anggar ora sedekah mengko tersiar kabar jare Mumpuni Ustadzah Jarkoni bisa ngajar ora bisa ngelakoni kan repot niki sebelahipun Bu Sekjam asistene kula Bu asistene kula sing badhe nyemplungaken duite walaupun asistene kula sing nyemplungaken duite tapi kan duite nyong Pak Lurah ya tak kowe ngerti dingin berapa ada salah paham ini sudah saya mulai Pak Sekjam kali Pak Polisi mboten sedekah mboten napa-napa saya tahu kok kalau Sekjam niku paling mentok sebulan gaji kan 6 juta ya Pak Sekjam ya itu saja sudah kepotong cicilan dan tagihan tahulah mulane Pak Sekjam nggih saikhlase wong sing nyepeng gaji kan Bu Sekjam sedekah mboten menapa sedekah enggak sedekah juga enggak apa tapi angger lurah ora sedekah ya kebangetan lur wis 3 periode betambane 2 tahun nggih yang di panggung monggo diwakili kali Bu Sekjam ngapunten ingkang kathah nderek langkung budhek nun sewu anjir kersane Bu Sekjam ya Allah apa maning Bu gulange ku selengen ya Allah Bu Sekjam gede-gede banget monggo sudah dimulai dari saya jenengan persiapan melu rogo dompet
Sing ora nggawa dompet utang dingin karo sebelahe. Nyesuk ketemu sarutangi. Bapak-bapak monggo ngerogoh sakathok. Sarungan berarti ora kathokan. Wis ora apa-apa serogo-rogo silakan. Nggih ternyata Pak Lurah niki badhe sedekah malah ngangge dolar Ameriki. Sekedap niki Pak Lurah. Masya Allah abang matur nuwun sangat Pak Lurah. Ngapunten nggih Pak Lurah kula seneng guyonan. Tenang Pak Lurah niki nembe pemanasan. Sudah dimulai dulu dari di panggung mriki. Monggo kotak infak muter. Sepina malih. Kotak infak ini hasilnya bukan untuk mengganti dana pengajian, Bu. Dan juga bukan untuk nambah amplope mumpuni, tapi mutlak nggih ngrenovasi lantai 1 gedung LPK Baitur Rahmah. Nggih Bu nggih. Monggo kali kotak infak muter sinambi ndonga bulan Sya'ban sesarengan grup rebana. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab. Sya'bana wa balighna Ramadana wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Allahumma barik kedawuhan salat sedina lan sewengi kabeh 50 rakaat angin Kanjeng Nabi panggih Nabi Musa usul dateng jeneng Nabi salate dipun suda welas asiye Gusti 5 waktu tekan saiki. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab. Wa sabana wa balighna Ramadana wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Wargane gampang embang agam slendang ojo lali sembahyang khusyuk kanthi tenang suwargane gampang kuat kandele iman dadi umat kanthi sayang. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab. Wa sabana wa balighna Ramadana wa balighna wa balighna Ramadana. Saking kathah pengunjung dadi
iki kayane kabele ketutupan Joko Bos. Siap. Kedap. Bismillah. Oke niki mantap niki. Cek 1 juta. Ngecek tok 1 juta larang nemen. Pantesan mikir berebet cicit mlebu ngerok. Cicit. Ngapunten monggo. Alhamdulillah. Niki ngeten konsepnya. Kangge efisien wekdal maka kotak infaknya tetap berjalan tapi ngajine juga dilanjut. Ngaten nggih Bu? Yang pertama niki mangke ngajine sampai jam berapa? Jam 2 subuh. Oh jam 12. Munggah setengah 10 mudune jam rolas berarti ngajine 2 jam setengah. Insya Allah mangke grup rebana ngiringi 2 jam setengah. Ini kangge saweran nggih grup rebana dulu monggo ngiring nganti jam 12 monggo Mas. Nggih sami-sami ya alhamdulillah. Sing nampa iki sing berengo sing jelabet. Grup rebana dari Al-Muhibbin dari tetangga desa. Jadi ini naturalisasi. Siap saya sawer grup rebananya biar tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Allahumma. Kotak infake muter ngajine dilanjut supaya efisien waktu saya. Mewakili segenap keluarga besar Majelis LPQ Baitur Rahmah Madrasah Diniyah Awaliyah Baitur Rahmah warga Karangasem matur nuwun jenengan sampun derek sodako dinten menika insyaallah dari sodako panjenengan Allah pun janji masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulati mi'atu habbah. Tiang sodako digambaraken nandur wiji siji tukule 7 bareng wis tukul 7 setiap tangkai cabange 100 ping 7 sama dengan 700 tesi ditambah janji Allah wallahu yudha'iful liman yasha. Allah menambah jumlah pahala kanggo sapa bae sing gelem sedekah. Allahumma Bu jenengan dinten niki sedekah nggih ngrewangi renovasi LPQ Baitur Rahmah bentuknya uang duit artoyotro. Maka Gusti Allah mengembalikan kali panjenengan tidak bentuknya uang malih tapi Allah ganti teng jenengan bentuknya badane sehat walafiah putra putri soleh solihah usahane lancar karirnya bagus diguyup rukuni tetangga niku adalah ganti saking panjenengan sedekah nggo nolak bala narik rizki kang beto manfaat barokah amin Allahumma. Mulane dina iki kula jenengan diajak ngaji bareng sebab ternyata regane bathuk merga ana ilmune. Halo. Lanjut kan? Sampai jam 12 kan? Ibune kuat. 2 jam setengah kuat. Bapak-bapak sanggup. Bapakne sanggup, ibune kuat. Aku ra melu-melu. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Bu regane bathuk mergo ana ilmune regane ati mergo ana iman takwane regane badan sebab ana adabe regane lambe mergo ana liftike nang arep dewek banter salah. Sing liftike paling kandel menger iki. Tak ulang. Innallaha la yanzuru ila ajzamikum wala ila suarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum.
Ternyata Gusti Allah menilai menungso mboten saking bentuk rupane, mboten saking derajat pangkate, mboten saking harta bendane. Nanging Gusti Allah menilai menungso melihat hati nurani lan amal ibadahe karo Gusti. Mulane bedane menungsa karo kewan, Bu. Anak kewan arane sapi. Sapi iku semakin gede badane, semakin lemu daginge, maka semakin larang regane. Betul? Leres. Tapi anak kewan ora duwe daging malah lebih larang sekang sapi, arane manuk perkutut. Manuk perkutut kan langka dagingnya nggih, Pak. Sing paham kan wong lanang. Apa malah daging kabeh? Manuk perkutut longko daginge, tapi ternyata kok regane manuk perkutut bisa lebih larang saking regane sapi. Berarti harga seekor burung perkutut tidak terletak di dagingnya, tapi manggon teng suaranya. Maka pertinyi di manakah letak regane menungso? Napa tenggone daginge? Nek regane menungso nang daginge, silakan jenengan saingan karo sapi. Mulane anak-anak kita nang LPK kon pada nderek ngaos karo kiai ora basa. Sebab ngaji ngatur jiwa dandani ati. Sing apik-apik monggo dikandangi dilakoni, sing ala-ala ndang dilereni. Soale teng jaman akhir kados niki ora usah muluk-muluk cita-citane dadi napa, cukup selamat niku bejo. Sekedap onten apa? Oh kon padan jagong, geng. Kali lungguh Bu, jenengan ternyata nek jumeneng ngadeg berdiri menutupi merongosnya saya. Oh, saiki wis ora merongos. Ya Allah, saniki ora merongos. Iya, ora merongos kepimin nang dina-dina keramas ke ya. Nggih, sekedap. Kotak infake keri kok gede nemen gue malah. Masya Allah, kotak infak paling gede dalam sejarah ya. Ya sak bokor-bokore angger kayak gitu gawa kabeh ya. Bocah IPP ternyata kreatif niki. Monggo. Sing penting niki ngajine aman, wong kula nggene ngaji nggih santai. Sing teng wingking nyun pangapunten nggih kawita dibokongi jenengan. Nggih soale jenengan rawe keri mulane nang kono. Sing teng ngajeng mriki kan gasik nggih Bu nggih. Kawi jam pinten jenengan rawuh mriki? Jam pira? Jam 5 sore. Wis booking tempat nang kono. Masya Allah, inilah warga kecamatan Petarukan. Tepuk tangan dulu dong. Wong demen ngaji nganti booking panggonan, sing keprok utange lunas kabeh. Sing amene banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Lanjut. Ora usah muluk-muluk cita-citane dadi apa, cukup selamat niku bejo. Ora kudu anak ranking 1. Halo. Ora kudu anak ranking 1, asal gelem ngaji, salat ora ketinggalan, manut karo wong tuake wis cukup. Nggih Bu nggih. Ora usah muluk-muluk bojo wadon nuntut wong lanang supaya duwe duit 300 triliun. Wingi wonten tanggane kula ngucap kados niki, Pak mana sampean di penjara 6 tahun asal nyung nampak 300 triliun. Ora usah meri karo barang-barang kotor. Soalnya ana sing ngucap iyo ya mumpuni kae korupsi 300 triliun kok dipenjarane mung 6 tahun, suwe-suwene paling 20 tahun.
Angger kae kuwi nyung ya gelem nemen. Maaf nuwun sewu. Wong korupsi gawe kotor, duwe kelakuan jahat. Kok esi sehat-sehat bae ora langsung kena laknat. Ana sing ngucap iya ya, kok Gusti Allah ora adil. Maaf pangapunten. Nang kitab arane Hilyatul Aulia dijelasakan pilih Ar-Rahmanu welas asih Gusti Allah wal muhsinu kanggo gawe bagus ilal bari karo wong-wong sing kelakuane apik wal fajiri ya kanggo wong sing kelakuane lacut fit dunya wal akhirah aja ditambahi wal akhirah kuwi dadi beda maknane Yusartina nang arep dewek banter salah gelem-gelem gawe dalil dhewek wong Karangasem pantesan lurae wis 3 periode si gering bae kowe iki merga wargane ngeyel-ngeyel kayak iki ana wong dalil bet ditambahi wal akhirah barang tak ulang ya sing pan bali ora apa-apa ngono jenenge bocah nek kowe nggih iklan ibu dan anak atos monggo iki goleti sandal sing kiwe urung ketemu kowe ya. Warna-warna nemen nggih monggo Bu. Putrane napa putune? Ada titipan. Oh gitu. Ini karepe door prize-nya pas lagi di pengajian ini. Oh. Siap. Door prize-nya berupa napa mawon iki? Tanggalan teh sekedap nggih Pak Ustad derek langkung onten piring onten teh tapi gulane kon tuku dewek-dewek nggih Bu nggih ora enak gulane soalnya kurang ngeteh-ngeteh tok ya pahitan ora apa-apa lah piring keramik kali onten kaos siap ada kaos tanggalan berarti untuk dua peserta penanya petakon siap nggih sekedap niki kula kali ngenteni iklan liwat dingin ya sing kirana kayak ibu karo anake miki oye kue ibune karo putrane barang alhamdulillah putune apa putrane nje alhamdulillah nah jenenge bocah nak kayak kue Bu ngantuk rewel pengin jajan rewel pengin balik ngomah rewel ngerti rewel mamane karo dijiwiti meneng pimen pan meneng wong karo dijiwiti arane bocah ya kayak gue sing penting ya nek anak bocah nangis nang kerumunan nang gone rame-rame tetangganya orang lain ora usah melu ikut campur wong anak bocah nangis tanggane ngucap oh bocah rel dikebenci bocah tantrum mamane dadi melu tantrum arane anak niku ya wis wajare begitu muga-muga ke anak-anak kita sing pada diajak ngaji dina iki dadi bocah sing soleh-solehah rajin ibadah berkandunya akhirate amin Allahumma shollu ala Nabi Muhammad kita kana apa dadi kelalen nyong lah Oke wal akhirah. Taksir cam dadi kengatan ora masalah, malah dadi apal dalile. Mangko ana door prize niki kita ngerampung dalile dicit. Ternyata ana dalil nanggone kitab Hilyatul Aulia bahwa ternyata Ar-Rahmanu huwal muhsinu ilal bari wal fajiri fid dunya. Tok aja ditambahi akhirah kowe. Artinya pelas asih Gusti Allah kanggo bagusi menungsa maring wong sing kelakuane apik wal fajiri ya sing kelakuane elek lacut fit dunya ning alam dunya tok ora ditambahi akhirah. Tak ulang berarti sing salat sing ora salat sing ngaji sing ora gelem ngaji sing ayu sing gagah sing sugih sing melarat sing mancung sing kabeh urip nang alam dunya diwelas asih jangankan sing ora salat sing preman sing maling bencoleng koruptor sing dina-dina masang judi slot sing dina-dina togel tetep diparingi welas asih Gusti Allah fit dunya mung nang alam dunya tok
tak kurang mung nang alam dunya. Mung nang alam dunya tok, Bu. Mulane maaf ya. Iya ya. Kae ora salat kok sugih. Malah uripe dina-dina pelit medit betitil bakhil kucren jelantir kayu pil kudanil. Kok umure dawa sehat-sehat bae ya. Laki malah sholat dina-dina ora ketinggalan nang masjid dening melarat ora sugih-sugih. Malah nasi de prinsip mulane mumpuni nyang de prinsip ora sholat ora apa-apa sing penting kelakuane apik. Onten tiang mriki de prinsip kaya iku. Onten. Mangkat wonge. Mangkat. Pecise warna nopo? Warna ireng. Jangankan Pak Lurah, Pak Ustad orang melu selamat angger keke ngkupluk ireng kabeh. Maaf lagi sing salat bae kelakuane kadang esi gelem awon. Sing salat bae kadang-kadang kelakuane ala, nggih Bu nggih. Apa maning sing ora salat, soalnya sing ngucap kae dening salat ngrasani tanggane ora keliwat. Lewi-lewi wis ora salat, ora zikir, lambene nyinyir. Onten tiyang mriki. Mangkat wonge. Krudunge warna napa? Ulangi sapisa maning krudunge warna apa? Klambine warna apa? Ora bisa ngarani sampean nggih. Jane arep ngarani mumpuni. Ning bingung ki menentukan warna apa. Kena prank. Salu ala Nabi Muhammad. Maaf ya. Sing durung salat ora usah bangga karo dosa-dosane. Sing wis salat ayu belajar dandani akhlak sedina-dinane. Sale maaf ngapurane. KTP-ne Islam walaupun kelakuane apik tapi ora sembayang, kowe ibarat sabukan tapi ora katokan. Kewer-kewer. Ora usah ditambah-tambahi. Dadakan malah nambah kewer-kewer. Tak ulang. KTP-ne Islam. Kelakuannya apik tapi ora sembayang, kok ibarat nganggo sabuk tapi ora katok. Kira-kira waras apa ora kowe? Mulane maaf, arane sing ora salat pun ya diwelas asih Gusti Allah. Ambekan kabeh. Ngomong-ngomong ki ambekan apa ora? Ya kan memastikan nyong Bu. Soalnya maaf cara kitab Qadrul Ghais welas ase Gusti Allah kok jumlahnya 100%, maka welas ase Gusti Allah sing manggon nang akhirat wis 99%, alam dunya saingsi-ingsinane cuman 1% dari 100%. Berarti 1/99. Jangankan setengah, separone bae ora nono. Mulane maaf nek jenengan nang alam dunya iki maaf dilarani, didolimi, disakiti, tapi jenengan ngucap ya Allah nyong dilarani aku didolimi, aku kelakuane ya apik karo wongi senajan wongi jahat karo nyong, kepapasan andalannya tek takoni, ketemu ya tek sapa, tek wae salam, tapi wongi si jahat karo nyong kepingin ya Allah nek dheweke gawe jahat ya langsung kena laknat ben kayak film-film Indosiar ya Allah. Dheweke gawe jahat kok ora langsung kena azab. Lagi ngenten-ngenteni keadilanin jenengan ya Allah. Maaf Bu. Niki nembe alam dunya. Tak ulang. Niki nembe alam dunya. Soale menawi Allah yarham al-mahfulah Mbah Kyai Dalhar watu congol sak dzurriyyah Ahlul Bait watu congol mereka nggambaraken welas asih Gusti Allah kok bentuke omah, maka welas asih Gusti Allah sinang akhirat adalah omah saingsi-ingsinane dunya iki nembe kesete. Tak ulang, dunya iki nembe kesete. Bu jenengan pirsa ngertos keset? Keset niku lap sikil. Sikil niku suku.
Suku niku samparan. Samparan bahasa Indonesiane kaki. Bahasa Cilacap foot. Bahasa Cina cokor. Tak wae ngerti ora percaya sampean. Dan ternyata dunya iki nembe lap sikil. Lapsi tak wae ngerti. Arane keset kan manggone nang ngarep lawang. Wis nang ngarep lawang durung manjing omah babar blas malah lap sikil. Landunya iki keset. Dadi sing dina iki sing golet keadilan, kok urung bisa diadili seadil-adile. Niki nembe keset, niki nembe dunya. Maka zaman akhir kados nika ora usah muluk-muluk kepingin dadi apa. Cukup selamat kuwi bejak. Ora usah nuntut bojone duwe duit 300 triliun. Asal bojo lanang salat, ora judi slot, tanggung jawab wis cukup. Betul. Semana uga bapane bojo lanang. Ora usah nuntut bojo wadon sing ayu sing kaya Sandra Dewi ki ora usah. Sing arane kepingin duwe anak soleh-soleha wong tuane dingin sing ditata. Kepingin duwe bojo wadon apik ya lanangin dingin sing ditata dadi wong lanang sing apik. Wong kepingin dadi duwe bojo wadon soleha, salat Jumatan babar plodas. Pengajian ora doyan. Ngomongnya Allah watake Allah ora pernah katon nang masjid. Salat nang masjid wis setahun sepisan pas salat Idul Fitri. Gemes aku rasane. Lah ngono kuwi kok nuntut ndek bojo wadon salehah. Bojo lanang dingin sing ditata. Kepengin ndek bojo ayu ya wong lanang tanggung jawab tuku skincare. Nggih Bu nggih? Kepingin deh bojo ayu ora gelem modali, istri tetangga cantik, istri sendiri dong dimodalin, betul? Rumput tetangga hijau, rumput sendiri dong dirawat. Kepingin deh bojo ayu, si lanang ora gelem tuku skincare, nuntute sing wadon kon ayu putih langsing bening glowing, yang ana bocah karo bihun. Gelem modali si wadon ora kepingin duwe bojo sing ayu putih menengan pinter masak. Yang ana bocah karo Magicom. Putih pinter masak, menengan, meneng-meneng mateng malah. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Ora usah kakek nuntut zaman akhir kados niki ngendikane Mbah Khudori cukup urip bejo mulya mangano sing enak turu sing kepenak bareng-bareng mangano sing turu sing Nggih, sing lagi pada kipasan sing dileweran keringete sampai blobor celake. Ngarep takon Assalamualaikum. Cara Piyai Karangasem ndahar enak niku mangan apa Bu? Sambel, urap, goreng gereh apa? Gereh apa Pak? Iwak asin cara mriki napa? Gereh. Pak Lurah tolong saya dikasih pencerahan. Pak Lurah dahar enak dahar napa Pak Lurah? Oh, lawu gereh. Cocok ya. Gereh napa gerih? Gerih. Gereh. Gerih. Nek cara Cilacap ngen kula, iwak asin niku iwak cuwe utawi iwak peda, juwi utawi gesek cara Cilacap. Oh, cara mriki ya gesek ya gerih. Gerih napa gereh? Gereh napa gerih? Gerih. Ternyata standar mangan enak cara Karangasem nyayur lompong, ngerti lompong? Anu batange lumbu, tales, cara kene lompong. Mangan enak cara Karangasem nyayur lompong, nyambel terasi, goreng. Nah, baleni. Asik banget ke, tadi kencot nyong ke rasane. Standar mangan enak cara Piyai Karangasem nyayur
nyambel teras goreng ala cengkol nambahi ge sing gelange masya Allah gelang kok gedene seleker-leker yo Allah aku seneng Bu anggaran wong wadon gelangan ali-alian aku ora iri malah aku mikir mungkin sing lanang lagi nanam saham. Loh, nggih. Arane hari ini wong rumah tangganan, kebutuhan dadak mesti takone ring bojo wadon. Bojo wadon nambahi, iya pakai alhamdulillah. Wingi bar panen ketimbang duit ora kanggo ngapa-ngapa tak tukokna arane gelang karo ali-ali. Arep butuh nggo bayar SPP ya, Pak. Iya, Ma. Mana didol dingin ya. Nanam saham hari ini. Paling apik suami niku ngasih hadiah anniversary kayak gue ora ketang selamat-lamat ya jenenge wong wadon nggih Bu ditukokna ali-ali kadang-kadang kelobokan utawa kecilekan berasane seneng banget berarti silana pengertian kuwi nembe ali-ali cincin jangankan sing kalung jangankan gelang sing seleker-leker bapakne balik kerja tuku sempolan karo pentol be seneng banget rasane berarti kemutan bojo wadon nggih Bu nggih. Salu ala Nabi Muhammad. Kenapa mi kita teklalen lah? Oh ya, nyayur lom, nyambel teras, goreng. Oh ya, lalapane ceng. Arep mangan enak kaken merenage kaken syarat. Ora masalah. Tapi maaf, ngendikane Mbah Khudori mangan enak niku dudu mangan laweh apa? Malah ketambahan lalapan jengkol ya ora. Tapi mangan enak niku wong sing seneng ngempet nafsu, ngempet ngelih alias dadi wong sing seneng puasa. Seneng apa? Aja mangan, boy. Nek kon mandek maning nggone ngunyah. Dadi mangan enak kuwi justru wong sing seneng ngempet ngelih. Contoh, jenengan siang hari macul nang sawah. Kawit 7:30 isuk nganti jam 12 siang budi kirim laweh apa mesti rasane ngamel banget rasane enak nyelekamin gue soalnya apa wis ngempet ngelik kawit pagi lewi-lewi wong puasa kawit tergelincirnya matahari sampai terbenamnya matahari ngempet nafsu sekabeng nafsu bareng adzan maghrib ora usah ngojari lawu apa asal tong-tong bleng adzan maghrib ngunjuk seteguk air putih mawon rasane pun marem nggih Bu nggih nggih Bu nggih mulane rata-rata wong mien nggone poso dongane ampuh dongane mandi, dongane mujarab, dongane mustajabah. Sebab wong biyen puasane temenanan. Zaman biyen puasane tekan ati ya puasa. Mulane angger wong seneng puasa, dongane ampuh ki kaya ula. Ibu tahu ula? Ula napa ula? Ula napa ula? Nek cara mriki ula. Ular cara mriki ula kok seneng poso mesti bisanya racune niku mematikan contoh ula dumung ula kobra ula weling ula welang sekali poso matuk niku racune mematikan tapi nek ula kok ora gelem poso contohnya ula banyu ula kadud anggo kol-kolah kubro ula kadud kol-kolah mawi kubro ula kadut mergo ora gelem puasa ya isine mung ngentat-ngentut enggak punya racun bisane mung ngentut ula banyu mergane apa kebiasane mangan bae tapi ula kok gelem poso sekali matuk niku racune mandi racune ampuh maka semanten ugi wong poso lah wong biyen puasane niku ampuh soalnya napa nggone poso bukane menunya niku mung saanane lah hari ini wong puasa malah kakean syarat jangankan sampai ada nasar sampai ada duhur be wong adon mikir ya Allah engko ki arepan buka lawuh apa ya ki seminggu maning ki wis pada mikir kayak gue iki kalapan lawuh buka apa lah puasa malah kakean syarat wis jangan lompong nyambel terasi goreng geres si kepingin soto wis gawe soto gari kepingin bungkus bakso
baksone kuwi sebungkus lagi dicepeng, esi kepengin some batagor bisa seblak-seblake. Nang omah wis tenak es kelapa muda gari kepengin es campur seteler-telere. Tak pikir-pikir ya, wong puasa malah geragas. Halo. Halo. Hari ini wong puasa malah geragas. Mulane hari ini pejabat, bupati, gubernur dilantik, pas dilantik dongane jan donga buka poso. Dilantik dadi bupati, dadi gubernur dongane Allahumma lakasum wabika aman. Ya kabeh-kabeh akhirnya diplok. Akhirnya aspal diuntal, wesi dileg, semen diuntut, jembatan dikrikiti nganti kadal be diuntal. Na'udzubillahi min. Mulane zaman akhir kados niki Bu, ora usah muluk-muluk dadi apa, cukup selamat kue bejo dengan cara mangano sing. Aku direwangi bernganti jam 12 ulang. Jenengan jawab ya kayak pas wote baleni ulang. Kepingin urip bejo mulya mangano sing turu sing turu kepenak niku dudu kasure sing empuk, dudu mergo bantal gulinge sing iso ngentut. Aku mbiyen pas durung rabi ora percaya apa ana bantal guling iso ngentut. Saestu aku ora ngandel ora percaya. Nah, setelah rabi alhamdulillah malah bisa ngerti anantut mambune nanas. Soalnya aku kan nikah niku umur 28 tahun. Jenengan wis ngerti mbok nenya aku nikah wis ngerti. Ora kondangan kok ngerti. Oh nang HP. Iya. Kula nikah ora pacar-pacaran ya, ora level, sorry hello. Ora mawi pacar-pacaran. 28 tahun nembe nikah. Hampir dadi perawan mepet aku. Mbak Ustadzah, mas-mas asatid sing lagi pada derek-derek ta'alum mulang bareng arane bocah-bocah santri baik nang LPK nang madrasah. Saya harap santri nek durung umur 17 tahun niku adalah masa-masa emas untuk ngabdi nang masyarakat. Ora samawi bingung. Asalkan sampean ngibadah bener-bener ngalap barokah para guru, insyaallah golek jodoh kuwi kepenak. Kula pas umur 17 tahun niku ya pikirane macem-macem ya Allah. Apa enggane dadi perawan tua. Tapi ternyata 28 tahun hampir dadi perawan mepet. Saya didatangi dirawe kali akhinal kiram Romo Kiai Haji Utsman Ridho. Kecilik ireng merengos iki mantu kiai iki. Dan ternyata Pak Kiai ngendikaken, Mbak Mumpuni, kula nyuwun pangapunten. Kula suwun niki tanglete kula mboten dadosaken ewuh pekewuh panjenengan. Nek kirane jenengan pun kagungan jodoh ngapunten ingkang kathah ampun rusak seduluran kula kali jenengan. Saumpamine jenengan dereng kagungan jodoh, kula gadah jago. Dong batin, jago berarti lanang nggih lanang. Terus dus pundi maksude Pak Kiai? Ngapunten, tapi jago sing kula maksud tesi mondok tenggene Mbah Khudori mriko Tegalrejo. Dek kula krungu. Santrine Mbah Khudori. Sing akhirnya kula mikir, ya wis lah nyontek ngalap barokah Mbah Khudori. Walaupun saya bukan santri Tegalrejo, kok pilih lantaran calone kula niku wau, muga-muga kaparingan berkah pondok pesantren Tegalrejo. Akhirnya tak jawab, nggih Kiai. Langsung beras-beras mawon Kiai. Lah wis mepet 28 tahun. Itu ndak-tunda bok dadi perawan lansia kan repot maning. Sing akhirnya karena nggak melalui pacar-pacaran, jarang ketemu dan kula mikir piyambake tesi teng pondok nembe 11 tahun.
Kula pun nuwun sewune sing dina-dina ceramah, akhirnya calon bojone kula wekdal niku memutuskan untuk puasa. Puasa niki dalam rangka nahan nafsu. Kula nggih melu puasa. Nggo 21 tahun kan prawan mepet bok lagi bandreng-bandrengi kowe. Wedhus bae bandreng ya. Lah tak pikir-pikir, mbok pilih niki nafsune kula ora terbendung, ya kula tak nderek puasa. Dari ditembung sampai ijab kabul 6 bulan. Saya memutuskan kali bojone kula poso dari mulai nembe ketemu sampai ijab kabul. Antara khitbah sampai lamaran niku cuman 2 bulan setengah. Ora sak kesuwen beras mawon. Alhamdulillah 6 bulan kuwi tak puasani, katak pikir karena kula tak ngalah barokah. Kula tak derek-derek ikhtiar karena memang orang main dadak pacaran tak puasani. Berarti nyong arepan duwe jodoh be, tak puasani dingin. Jangankan nyong Bu, Nabi Zakaria alaihissalam puluhan tahun dereng diparingi keturunan. Akhirnya Nabi Zakaria sempat hampir putus asa nganti ndonga, ya Allah, jangan jadikan saya orang-orang yang gak punya keturunan. Aku tak tirakat. Akhirnya Nabi Zakaria alaihissalam puasa orang ngomong. Puasa orang ngomong. Berapa hari? 3 hari orang ngomong. Aring bojone orang ngomong, karo mertuane ya orang ngomong, karo tangga tebar ya orang ngomong. Nenggone orang ngomong kue Nabi Zakaria dan istri diganti dengan banyak-banyak zikir karo Gusti. Akhirnya pas persis tenggene malam ketiganya cekapan setelah puasa orang ngomong maaf lajeng dilangsungaken karo ikhtiar badan jur lantaran tirakate terus diparingi momongan keturunan kabeh kuwi tirakate. Kenapa kudu ditirakati? Soale walaupun Gusti Allah Maha pendengar tapi ibarat Pak Lurah lagi ndar anggur monggo dilanjutaken Pak Lurah kewenangan ya nambah seplokan wis kewenangan. Oh siap. Ibaratnya begini Bu, Pak Lurah agi arepan dandani dalan Karangasem sing esi rusak, tapi insyaallah wis alus kabeh nggih Bu nggih Karangasem. Dereng sebelah nganti sing esi rusak. Mriki Karangasem RW pinten? RW kalih nggih, nang sewu nggih Pak Lurah jan kita rembe ping pindho men. Monggo dilanjutaken Pak Lurah. Niki namung nggih gambaran. Pak Lurah pandandani dalan RW 2. Wis gawe proposale dikirim maring Pak Bupati Pemalang. Maaf nun sewu. Proposale tok sing teka mana? Jangan harap dibuka. Nembe tekan langsung ditumpuk nanti tahunan gelem ketumpuk karo sing liyane kowe. Soalnya apa? Mung proposal tok sing teka. Tapi beda ketika Pak Lurah tindak maring gone Bupati Pemalang, gone gawa proposal aja lenggang kangkung. Nyangking lurah pete duku parcel ciri khas daharan mriki napa? Orang ana ciri khas kene. Napa? Kolek. Ya wis lah orang ndek ciri khas ora apa-apa. Nek cara Cilacap Banyumas kan ana mendoan, wonten cimplung. Cimplung niku adalah dari singkong atau kelapa muda yang dicelupkan tenggone air badeg. Air badeg adalah airnya deresane kelapa terus digodok, dicemplungin lah itu poong. Alias singkong karo kelapa muda dinamai cimplung. Enak banget kayak Bu, dan itu jadi favoritnya para pejabat nek tenggene daerah Cilacap. Mungkin ya aja lenggang kangkung lurah gawa parcel gula kopi teh tindak karinggone daleme Pak Bupati. Niki Pak Bupati kula mbeto proposal RW 2 niki dalane rusak kula nyuwun dana. Karena Pak Lurah karo gawa umpang
Umpange ya kue anak gula kopi teh separsel-parsele, akhirnya Pak Bupati ya oh nggih Pak Lurah, akhirnya dibukak ya wis dibukak diplentekna. Ngerti jebule RW 2 ternyata dalane tesi rusak, akhirnya danane saged langsung cair turun. Soalnya napa nggone sowan ana bandulane rada abot. Semanten ugi kula jenengan kepingin dongane kok kepireng karo Gusti Allah ditirakati. Wong nomor telpone pacar berak kelalen. Apa maning nomor telpone Gusti? Ditelepon Gusti Allah, nomor telpone Gusti Allah 2444 bareng-bareng 2444 niku arane salat 5 wak. Kabeh jumlahe sedina 17 rakaat. Ya kue subuh, zuhur, sar, maghrib. Aku pinter jenengan. Ke nomor teleponnya Gusti Allah, ana masalah ditelepon Gusti Allah nganggo nomor miki 24434. Aja ana masalah gawene status. Nyindir tanggane gawe status, ana masalah karo mertua gawe status. Arisan gawe status, sorole arisan gawe status, kondangan gawe status, kondan wedange teh pahit gawe status. Nah, kemutan teh kayaknya. Ngapunten derek langkung niki ada 2 bingkisan. Mengko tek tambahi 100 nggo tuku gulane ya ora apa-apa lah. Soalnya niki ada tanggalan, ada teh sedap balap, lajeng onten piring plus onten kaos. Berarti niki sami bingkisan yang kedua. Tak tambahi 1.000 nggo tuku gulane ya Yusartina ya. Oke, yang pertama siap-siap pertinyi ini. Konsep kuisnya niki sing pirso ge aja jawab dingin tapi ngacung dingin. Sing ngacung mangke silakan jawabnya nang panggung aja ngacung dingin. Pertanyaannya buru ngacung dingin. Pertanyaan saya sampaikan sing pirsa jenengan ngacung, lebar ngacung jawabnya nang panggung ben dimik ben krungu kabeh. Setuju? Sepakat. Onten oleh-oleh sebuah tas berisi sekitar 5 item dari tes sepeda balap tak tambah 100.000 rupiah. Pertinyi tadi di awal kula ngucap menyampaikan berapakah rukune wong ngaji? Niko jilbab ijo sekedap. Kan konsepnya ngacung disit sekedap jilbab ijo mangke niki banter. Silakan mriki maju Bu, tepuk tangan dulu. Set melangkah bawa set. kasih panggonan. Oke. Monggo alhamdulillah. Niki pancen nang ngendi ora sing paling cepet wong wadon, wong lanang ngalah. Jane wong lanang yang ngerti meneng-meneng bae. Nggih, assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mantep banget nek wis yakin nggih jawabane bener. Jen ya Allah, jen. Sehat nggih, Bu? Alhamdulillah sehat. Dengan Ibu siapa? Jumira. Ibu Jumira. Suami berapa anaknya? 2 saja. 2 saja, nderek kabeh niki alhamdulillah ya Allah. Njen nderek seneng Bu Jumira putrane kali. Ngajine teng TPQ mriki madrasah mriki. Nggih. Alamatnya mana? Belakang rumah. Alamatnya mana belakang. Pokoknya simpel bae. Umah yang di gue kono mburi gue. Seneng kaya karo tanggane dae. Suami usahane napa mohon izin? Usahane kuli. Mboten masalah. Tanggone kitab I'anatu Thalibin dijelasaken afdolul mukasabi azro'atu. Sautama-utamane penggawean pertama petani, yang kedua kuli, yang ketiga pedagang, yang keempat pejabat. Dadi kuli nomor 2, petani nomor 1, pejabat nomor 4. Nyong direwangi ke. Berarti presiden nomor 4, petani nomor 1. Berarti polisi nomor 4.
Polisi nomor, papat, petani nomor. 2. Ora ya ulang. Sit. Boleh jawabnya papat karo siji. Presiden nomor 1. ora. Wis diwe. Wis diwe klune besi salah, si siji jawabnya. Oke. Dalam. Om, Jenengan kelalen. kalau ulangi. Nek mandang jenengan kelalen supaya. Separah itu rainya saya. Gawe bubrana perkara ya wis ora apa-apa Bu Jumira. Makanya iki kula menyampaikan bahwa rukune wong ngaji wis tak sampaikna terjelentrehna. Iki ora usah mawi pira, jenengan namung jawab. Berapa rukune wong ngaji? 3. Betul 100 langsung diparingi hadiah dari teh sepeda balap. Mengko baline balapan karo bojone ya Bu ya. Karo 1.000 nggo tuku gulane nu tetetok nuni. Ngapunten nggih Pak Lurah. Nggih, niki nggih tumbas gulane Bu matur nuwun. Dalem nek foto ora sida 1.000 kowe. Ya. Jumira mata duiten Jumira. Matur nuwun Bu Jumira. Tepuk tangan dulu buat Bu Jumira, luar biasa. Siap. Wis kesoting niku karo tukang fotone aman nggih Bu Jumira. Yen jan telataken. Putrane kali teng mriki sedanten. Kelas pinten kali kelas pinten? Kelas 1 SMP sama 2 SD. 2 SMP sama 2 SD. 2 SMP, 2 SD. Ya. Berarti anaknya loro, 2 SMP karo 2 SD. Oh kelasnya kelas 2 SMP, kelas 2 SD si nomor kali. Siap. Tepuk tangan rin kangge Bu Jumira. Matur nuwun Bu Jumira, silakan kembali ke alamnya kono nggih. Foto dingin, tapi nek foto rada wae status. Oke, tes wonten setunggal bingkisan malih saking teh sepeda balap. Yang kedua pertanyaannya. Kalau Bu Jumirah, awas perhatikan ngacung dingin, terus mengkotak persilahna maju kene, kayak gue ya, ulang mana yang? Kon dinginnya bagi deg-degan nyong, ngadar nambah status berdeg-degan. Kalau rukunya wong ngaji anak telu, sebutkan apa saja? Sekedap niki jilbab ireng, tapi bocah cilik sing jawab. Imen ya. Tapi niki sing jawab mandan banter ibu-ibu ke ngacungi soale. Nggih pun monggo-monggo ibu niki rezekine ibu-ibu anu wedange teh. Ya kuwi. Iya kuwi anake duntalan dingin naring tanggane ya. Anak. Monggo-monggo kasih tepuk tangan dulu monggo. Alhamdulillah. Pancen wong wadon kuwi spesies yang mengalahkan sengalam jagat raya. Pokoknya ras terkuat di bumi gue mak pokoknya niki. Alhamdulillah monggo niki kelambine abang karo ireng perpaduan tengu dan kami tetap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dengan Mbak siapa? Siska. Mbak Siska Suwitomo. Oh Siskawati. Siskawati. Oh nantinya ya Siskawati. Alhamdulillah. Yuswa umur berapa? 28. Temenan apa ya Allah. Yang umurnya ki September ngesuk 30 berarti seumuran iki. Kelahiran 97 berarti. 96 alhamdulillah. Anak sudah berapa? 2. Asli mana? Karangasem. Oh asli mriki juga luar biasa, tepuk tangan malih. Berarti kene diboking namung Karangasem kabeh kene. Alhamdulillah ya ora apa-apa ora kelia memang tetep niki tanggene Piai Karangasem. Suami usaha nyambut damel ngasta teng pundi? Teng Comal. Teng Comal, nun sewu teng kantor. Mboten pedagang. Oh pedagang alhamdulillah. Berarti petani nomor 1, kuli nomor 2. Kuli nomor 2, pedagang nomor 3, sing kepapate niku pejabat. Wis ora maning-maning lah. Ijo mira bisa lah miki. Ceritane nyong bupana perkara. Mbak Siska Suwitomo niki langsung mawon karena oh ya Siskawati kok kelalen. Mbak Siskawati
kudu anatine nek Sisko gari kawadrok malah repot. Mbak Siskawati, alhamdulillah niki saking pasore jenengan pernah mondok niki, leres? Mboten. Oh, dereng. Saniki paling tanggere Pondok Indah nggih. Pondok makan. Pondok makan. Sing penting mboten pondok derita karena suami harapan kepimen bayar salwang wadon manut miturut karo wong sing lanang ibadah. Insyaallah pondoknya dadi indah Allahumma. Bu Siska Wati, alhamdulillah nek ison jawab ada bingkisan dari teh sepeda balap dan 1.000 nggo tuku gulane. Rukunnya orang ngaji ada 3. Sebutkan apa mawon monggo. Lare, kaping kalih Ustad, kaping 3 wali. Wali apa? Wali santri, wali. Iya siap mbok dadi wali songo kan repot. Leres yang pertama santri atau larene bocah, yang kedua adalah santri siapa? Ustadzah atau gurune, yang ketiga adalah wali santri wong tuane dudu wali song apa maning wali ben. Terus tepat jawabannya tepuk tangan dulu buat Ibu Siskawati. Nggih. Ya siap ya Allah, warna-warna banget titipane warna-warna ya matur nuwun. Niki saya juga matur nuwun sangat kali teh sepeda balap hari ini dari sejak dulu menawi saking LPK lan Madrasah Baitur Rahmah ada acara akhir sana. Alhamdulillah rezeki Pak Lurah teh sepeda balap niki selalu jadi sponsor utama. Tepuk tangan dulu kangge teh sepeda balap matur nuwun Mbak Siskawati niki nggih tumbas gulane nggih HP kan? Aten niki cerdas engko satu sek katut maning ngerinyong kan repot ya. Matur nuwun sangat tepuk tangan sapina malih kangge Mbak Siskawati kali teh sepeda balap matur nuwun. Lajeng niki wonten titipan amanah malih dari hasil sedekah kula jenengan. Insyaallah akan direnovasi lantai dasar LPK Baitur Rahmah lantai 1 hasil hitung cepat pakai Quickon. Pikantuk dana sebesar 8.790.500 perak rupiah. Saya ulang 8.790.500 perak rupiah. Sing sing mau jawab lalapan jengkol ge mau ge. Oke, sing 500 rasa diguyu. Bisa jadi ke 500 sing awe ke putrane sampean. Ngerti mama bapane sedekah, bocah jenengan njur ngerogosak jujulan tuku sosis bakar ana 500 perak dicemplung naring kotak infak. Yang kedua 500 kok be ditulis berarti kan Dewan Asatid Ustadzah jujur nganti 500 be ditulis. Tepuk tangan dong luar biasa alhamdulillah. 8.790.500 perak rupiah ini insyaallah langsung kangge ngerenovasi lantai awal rantai pertama LPK Baitur Rahmah. Muga-muga anda dosakan kelapanya sedaya ngejang mawat siratal mustaqim karbatil khotif kaya kilat nyamber langsung tekan surga bareng Kanjeng Nabi. Allahumma Allahumma. Ngomong-ngomong pun jam pinten iki jam pinten? Jam songo. Ya lagi matanya nyora picek ya. Takoni bener-bener kok ya. Kepingin urip berja mulya mangano sing enak turu kepenak niku dudu kasure sing bisa ngentut, dudu bantal gulingnya sing bisa empuk ataupun tidur lamanya durasi niku mboten. Tapi turu kepenak adalah wong sing seneng qiyamul lail, ngibadah ana ing tengah wengi, seneng menghidupkan malam karo zikir eling karo Gusti Allah. Niku sing dimaksud wong kurang sare malah turune kepenak. Karena sekali kurang tilem bareng liep walaupun sekejap rasane enak, nyamannya luar biasa. Nikilah teng zaman akhir kepingin urip bejo mulya kathah-kathah ngempet nafsu, nahan nafsu. Ora usah kesusu kepingin dadi apa, cukup dadi wong sing selamat njur bejo. Amin Allahumma. Niki pun jam 11 lebih 10 menit insyaallah pun cukup karena memang kalau teng mriki dugine gasik Pak Sekcam, Pak Lurah, Porkompincam, Pak Kiai, kalau dugi teng mriki jam 09.00 kurang 1/4. Tapi ngapunten sangat memang acaranya banyak sehingga kalau diunggahkan 9:30 niki wis jam 11 lah bisa berapat. Insyaallah cukup sing nyukupaken Gusti Allah. Amin Allahumma. Saya minta tepuk tangan dulu kangge LPK Baitur Rahmah.
Madinnya, masjidnya luar biasa. Mudah-mudahan dengan pengajian hari ini kita semua ditetapkan imane, ditetapkan islame, ditambahi ihsane, kabaran sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, kabaran dzurriyyah sholih sholihah, warga masyarakat ingkang ahli ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa kanthi husnul khatimah. Amin Allahumma. Semoga samangke doa dipun imami kalian akhirul kiram Bapak Kiai kangge rasa takdim kula santri kalian para masyayikh wonten ing Tlatah Karangasem. Pak Lurah matur nuwun Pak Lurah sampun kersa mendukung kegiatan kami keluarga besar LPK Madin Baitur Rahmah. Pak Sekcam matur nuwun Pak Sekcam beserta Forkom Pincam kersa hadir langsung wonten pengurus dinten menika. Sabi doa mudah-mudahan jenengan pulang dengan tidak ada halangan satu apa sakit kepanggih malih wonten sanes majelis. Allahumma. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Sing wis balik ngomong lara apa balindingin aku rondo ngono jarene. Ampun kondur min sama kedati pun imami kalian Bapak Ustaz saking kula sedaya lepatnya ki papunten usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma Taqabbalallahu minkum. satu orang lagi kan nggak apa-apa kan? Iya. Satu dua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita sareng-sareng doa nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi hajatipun kita sedaya dipun ijabah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina habibina syafiina wa maulana Muhammad. Sallim kulli sahabati Allah rasul ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan fi ni'ma wa yugawi mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa 'azimi istanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan tumnina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tahhiruna biha min jamil sayiat wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha asal hayatin jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan taqabbalan wa rizqan halalan wasi'an thayyiban. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbal ya karim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasakan kesegaran alami tes sepeda balap, minuman kekinian.